طالع البدر علينا من سالي يد الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دعا. صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi khaliqil ardi was-sama waja'iliz-zulami wad-diya. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan tunji qailaha ila yaumil liqa. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wal awliya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi al bararatil atsqiya. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, man amila sholiham min dakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Fadilatal muhtaromin minal ulama, poro romo kiai, poro ibu nyai, sesepuh agami wonten ing tlatah Karang Mojo, Getas Rabi, Gebok Meriki, ingkang kula cadong doa restunipun, wabil akhos panjenenganipun Hadrotal Karim Romo Kiai Taswi Al Mukarrom, Romo Kiai Solihin Al Mukarrom, Romo Kiai Haji Ahmadi Al Mukarrom, Romo Kiai Haji Nasihin Al Mukarrom, Romo Kiai Sukarti Al Mukarrom, Romo Kiai Solihan. Dalah para masayeh ingkang dereng sinebat sedaya kemawon ingkang sanget kula mulyakaken. Nadir dalah takmir Masjid Jami Baitur Rohim, sedaya ingkang sanget kamulyakaken, sedaya perangkat ingkang rawuh ingkang kinurmatan, panitia pengaosan sedaya ingkang sanget kula mulyakaken, langkung-langkung panjenenganipun Akhil Karim Bapak Arwanto Sarjana Hukum Islam. Dalah sedaya saking remaja masjid ingkang sanget kula mulyakaken, panitia ugi grup rebana napa niki Al Islah saking Karang Mojo. Subhanallah, niki ketune abrit, kelambine pedak merah putih, siap ke tiang bendera. Saya ngene digarek Gus. Grup rebana
Al-Islah, pejuang-pejuang muda dari Tlatah Karangmojo. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para bapak, para ibu, niki seragam nopo niki ingkang ijem niki? Saking pundi niki, Mbak? Jamiah Putri Al Wardah. Subhanallah. Sedaya ingkang sangat kula mulyakaken, tak lupa dari Persatuan Pemuda Masjid Baitur Rahim. Sedaya ingkang sangat kula tresnani, ugi panjenenganipun Ustadz Nur Afif Fanani, Vokal Mahabbatur Rasul. Pundi priyantunipun? Oh, nggih, subhanallah, subhanallah. Nggih, Allah. Nggih, ingkang kula tresnani. Ugi Jamiyat Jamiyatul Dzufuf Al-Islah ingkang kula tresnani. Para bapak, para ibu, Kang Mas, Mbak Yu, adik-adik kula sedaya, keluarga besar Karangmojo mriki, rahimakumullah wa radhiya ankum wa barakalakum. Puji syukur sareng-sareng kita konjuaken ngersanipun Gusti Allah, sareng-sareng maos tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Dalu menika niki malam Ahad. Leres. Niki malam Raditya Cemengan. Raditya niku Ahad, Cemengan niku Wage. Niki malam Ahad Wage, Surya kaping gangsal saking wulan Dzulhijjah. Dzulhijjah cara Jawi nyebatipun wulan besar, malam gangsal. Alhamdulillah. Nyuwun sewu, anu kipasipun aja iki mriki Pak, aja iki mriki mriki nggih. Kadang-kadang ibu mereka niku lho nggih. Nggih mereka pun mriki pun nggih. Matur nuwun nggih barakallah. Alhamdulillah. Lah niki acaranipun pengajian umum memperingati hari ulang tahun Republik Indonesia ke-72, ngaji kebangsaan bersama Ustadz Nur Afif Fanani. Dukuh Karangmojo kita serabi ngebo kudus. Alhamdulillah. Pun ngeten mawon nggih donga ngersanipun Allah, mugi-mugi barokah ngaos Allah ndadosaken negoro kita khususipun wonten ing Karangmojo getas serabi Allah ndadosaken baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Negaranipun sae diparingi gemah ripah loh jinawi, tata tentrem karta raharjo, diparingi subur makmur ijo royo-royo, diparingi murah sandang pangane, bebasan mletik tanpa sotang, mabur tanpa lar, jajan tanpa jajan kok ora mbayar. Ya Allah. Diparingi negaranipun sae, amin Allahumma. Pun barokahipun ngaos, muga-muga diparingi tambah elmune, tambah minggah derajate. Amin. Tambah elmune, tambah sopan santune. Amin. Kula niki Bapak Ibu, contoh Bapak kula nembe dahar. Bapak kula nembe dahar. Kula nembe nedha. Nedha napa madang. Adik kula nembe maem. Kucing nembe mangan. Pitik nembe notol. Ampun salah. Bapak nembe notol ampun. Dadi tambah elmune, tambah sopan santunipun nggih. Tambah elmune, mugi-mugi tambah jembar rezekinipun, lancar nyambut damelipun. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Gatekno sira kabeh.
Rikala zamaning Nabi sahabat tabiin lan para wali kabeh langgengake ngaji ngaji tansah dadi kekaraning insani wong mukmin senenge ngaji kompak wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot sing keri cokot toyo sing keri cokot boyo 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 alhamdulillah sing keri dicokot Alon kayak gede pak. Ya Allah masalah Sayyidina Muhammad. Juan sewu pak bu. Boyo niku beboyo. Faham ya? Tiang sing boten purun ngaji bakal nemu beboyo. Napa beboyo? Tiang sing boten purun ngaji gampil kenging aliran sesat. Gitu boten. Gampil ditipu, gampil direko. Doyo sing keri cokot boyo meneh wingi wonten gerak jalan ku ngeten kok Mbak apa kan jalan sing keri cokot boyo wahire sing wingking blue wingkinge niku terus Subhanallah, subhanallah. Apa gerak jalan kok meneh sing keri cokot boyo wahire wingkinge kok blue ayo Subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah. Lho nek cara saniki, wetan kali kulone kali, tengah-tengah ditanduri pari besok mati saiki yo mati. Mumpung urip seregepo ngaji mumpung urip seregepo ngaji sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah alhamdulillah bapak ibu memperingati kemerdekaan. Yuk ngandelke iman ngersanipun Gusti Allah. Napa, Pak? Merdeka niku fadal saking Gusti Allah. Kanugrahan agung saking Allah. Kok mboten fadal? Jubire, Pak, Bu. Senjatanipun pejuang Indonesia saat niku sing dibanggak-banggakaken napa? Keris, bambu runcing, tombak, gitu mboten? Keris rimusoh bedil, rimenang kerise. Pundi sing wantun taruhan, keris musoh bedil menang kerise. Oh, bambu runcing musuh meriem. Ri menang bambu runcinge. Niki meriem-meriem bom. Nggih nek meriem ku meriem belina. Empuk. Niki meriem bom, Bapak Ibu. Ya Allah. Niki nek mboten fadal Allah mboten mungkin. Mulake pejuang niku dengan hati nurani sing paling dalam menuangkan dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 45 alinea 3 atas berkat rahmat Allah
yang maha kuasa. Bapak ibu, niki merdeka niki atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Niki fadal saking Gusti Allah. Alhamdulillah. La fadal niku liya beluani aashkuru am akfur. Fadal niku nyoba kita syukur napa kufur. Nek diparingi nikmat kok syukur ditambahi, tapi nek kufur ditumpes kalih Gusti Allah. Dicupi ra Bu, kok kula jenengan mboten syukur? Cupi ta, negara Indonesia niku negara ingkang gemah ripah loh ji nawi. Setunggalipun negara sing disebat ning Quran baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, niku negara Sabak. Napa Bapak Ibu? Negara Sabak. Allah nyerosaken ngeten. Laqad kana li sabaa'in fi maskanihim ayah jannatani ayyamini wa shimal kulu mir rizqi rabbikum washkurulah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Cobi angen-angen, negara Sabak niku diparingi kebon kalih, tengen kiwo ijo royo-royo. Alhamdulillah. Allah ndak nyeriosaken, kulu mir rizki robbikum waskurulah. Hei penduduk Sabak, westah ma'emo daharo ngumbeyo rezeki paringane pangeran ira, nek wis iku syukur maring Gusti Allah. Baldatun thayyibah negarane sae. Jubire niki angen-angen, negara sae niku ngeten, negara niku diparingi srengengenipun cekap. Nyuwun sewu, Karang Mojo kita serapi srengenge cekap mboten? Cekap. Diparingi Allah napa naminipun tanahipun subur. Teng mriki subur mboten? Subur. Hawanipun nyaman. Karang Mojo nyaman? Nyaman. Toyanipun cekap. Lah mriki toyanipun cekap? Jubile Bu, tanah subur, srengenge cekap, hawane nyaman, toyane sae tur cekap. Alhamdulillah. Lah mulake dipun cerosaken negara kang gemah ripah loh jinawi, gemah lire panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawane, pasir wukir samudra gunung katingal biru moyo-moyo. Sing ijo sinorot wilis royo-royo, parigogo ing patebinan kaya kencana sinangling, uwi gembili sak kendi-kendi, jagung ledung-ledung, lombok waluh terong hang remboyong, krambil ginjah gedabiah, klopo gading podo sumanding, pisang ambon sak nggon-nggon, gedang rojo sak depo-depo. Karang Mojo niku. Alhamdulillah. Kita boten Bu. Lho, nek cara tiyang kuno niku dilagokke ngeten Yai. Lagune ku endah ngeten lho. Bukan lautan hanya kolam susu. Kail dan jala cukup menghidupimu. Tiada badai, tiada topan kau temui. Ikan dan udang menghampiri dirimu. Orang bilang tanah kita tanah surga. Betul? Tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Orang bilang tanah kita tanah surga. Tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Bukan lautan hanya kolam. Subhanallah. Niku lagunipun sinten niku? Kos plus nggih. Niku sing aran niku kok pinter kok.
Indonesia itu bukan lautan, mboten negara sing jembar kados Cina, kados India, kados Amerika, mboten. Indonesia ku mung kolam alit ning susu, alit ning susu, susu ning alit, alito wong col col aja diteruske ya Allah. Loh, jubire Pak Bu. Niki tongkat kayu. Jenengan periksa gagang telo niku lho nggih, gagang kaspe telo niku. Cager pun anggere jenengan ceblokke ta, gesang. Kita mboten. Uwi mbili entek glundungke, gesang. Kita mboten. Subhanallah, alhamdulillah. Dibaldatun thayyibah, negarane sae subur makmur, srengenge cekap, toyane cekap, hawane nyaman, warobun ghafur, pangerane paring ngapura. Alhamdulillah. Ning sareng diparingi nikmat fa'arudhu, akhire do padha mengo penduduke kaum Sabak. Fa arsalna alaihim sailal arimi, akhiripun Allah damel musibah, bendungan jebrol, banjir bandang, tanah subur digantos padas, kayu subur digantos garing, kayune eri uwoe pahit. Na'udzubillahi min. Sebabe napa? Zalika jazainahum bima kafaru. Wahal nujazi illal kafur. Akhiripun sebabe musibah bencana niku sebab du kufur ingkar nikmate Gusti. Wah, diparingi nikmat malah maksiat, diparingi rezeki dinggo sak senenge, ati duwe TV rasa-rasa, ji omahe tingkat arang-arang, salat pun buanter keliru omah tingkat arang-arang salat, duwe kendaraan lali maca Quran, duwe mobil ning cethi ngoten niku maca nggih wonten wonten tiyange rawuh cupi ken ngacung. Sebab do kufur ingkar nikmate Allah sing mandhap niki mboten rahmah barokah tapi bala musi. Babrake fadal nikmat merdeka niku nyoba kita syukur napa kufur. Nek syukur bakal ditambahi jembare nikmat, tapi nek kufur inna adzabi lasyadid, siksane Allah banget larane. Na'udzubillahi min. 17 Agustus tahun 45 hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan kita tetap setia, tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia membela negara kita. Cupin jenengan piyambakan Gus. Kita tetap yon sewu wonten mboten. Wantun, cuma sebengi mik mik itu pun saya kembali, begini saya kembali. Ya. Oh, di kemawon. Ya Allah, Bapak Ibu nyuwun sewu lho, Pak, niki hubul waton nggih, niki cinta negara. Kersanipun napa? Kita niku nderek negara niki, kita niku negara sing diparingi sae, dipun syukuri ngersanipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi. Lah,
Pak, saat niki dos pundi peran kita, Bapak Ibu. Pak Bu, nek muni mbangun negara kagengen, ngoten nggih. Saat niki mulailah kita nderek cancut bela negara, mengisi kemerdekaan dimulai dari negara sing paling alit diri lan keluarga kita piyambak piyambak kersane nek kita sae mangke disane sae kecamatan kabupaten provinsi sae ben sedaya negarane sae amin Allahumma amin Allahumma. Lah Pak, caranipun dos pundi Pak? Pertama, kula jenengan ngisi kemerdekaan niki yuk tingkataken iman takwa ngersanipun Gusti Allah. Nggih, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pak Bu, nggih, kita langgengke iman takwa wonten ngersanipun Gusti Allah. Niki wonten Masjid Jami Baitur Rahim. Subhanallah nggih, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mriki jamaahipun sae nggih. Sae. Sofipun ngajeng pol wingking kebak nggih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Masjid mriki sofe ngajeng pol wingking kebak. Pol pinggir nggih. Subhanallah, subhanallah. Karang mojo priantun sae-sae. Ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah. Bapak Ibu, ayo ngeten ngeten nggih nggih. Dawuh Rasul. Walau ya'lamu nama fil atamati wassubhi. Lamun do padha ngerti menungso. Gedene ganjarane jamaah salat isya lan ganjarane jamaah salat subuh la atauhuma walau hafwan. Mongko ti bakal do rebutan datangi jamaah isya lan jamaah subuh senajan direwangi brangkang. Pak Bu, lamun menungso kok ngerti tenan ganjarane jamaah salat isya agunge ganjarane jamaah salat subuh mesti bakal rebutan datangi jamaah isya lan jamaah subuh senajan direwangi brangkang. Nyuwun sewu ri priyantun mriki nek jamaah isya kali jamaah subuh do rebutan napa mboten? Rebutan. Subhanallah, karang mojo sae. Subuh isya rebutan. Subhanallah, alhamdulillah. Rebutan napa? Rebutan. Rebutan napa? Asur. Oh ngunjukno kemul. Pak Bu, niki ngeten nggih, jenengan kula tulis periksa. Ganjaran jamaah salat paling kathah sanesipun salat Jumat. Pertama, ganjaran jamaah salat subuh dinten Jumat. Ingat-ingat, ganjaran jamaah salat paling kathah ganjaran jamaah salat subuh dinten Jumat. Niki wau Sabtu nek wingi Jumat. Subuh Jumat wingi sing jamaah kali sing mboten jamaah kathah pundi? Kathah sing sing mboten. Subuh wingi wonten pinten baris yai Jumat mriki? 11. Wonten 11. Subhanallah, subhanallah. Sekedar 11 niku ditasher. Setunggal jejer kali setunggal. Jadi imam setunggal, mamus setunggal. Bapak Ibu, ganjaran jamaah salat paling kuatah pertama, ganjaran jamaah salat subuh dinten Jumat. Mulake kesunatanipun niki dilampahi teng Masjid Mekah Madinah. Niku nek subuh Jumat rekaat pertama imamipun maos surat Alif Lam Mim sajdah. Mangke teng mriku wonten dumugi ayat wahum la yastakbirun lajeng dosami sujud tilawah.
Alhamdulillah. Rekat pertama sholat Jumat dan subuh dinten Jumat. Maos surat Alif Lam Mim sajdah lajeng wonten sujud tilawah. Nek teng Kudus dilampahi teng masjid Menara Kudus, nek Jumat pajar ngaos kalih Mbah Yai Syakroni Ahmadilo. Maos surat Alif Lam Mim sajdah wonten sujud tilawah. Masjid maca mriki nggih sami nggih. Subhanallah, subhanallah, sae sae. Alhamdulillah. Tapi tek goyang. Sing ping kalih, ganjaran jamaah salat paling kuatah, ganjaran jamaah salat subuh sanese dinten Jumat. Bapak Ibu, ranking pertama dua tetap subuh, subuh Jumat kalih subuh sanese Jumat. Ping tiga, ganjaran jamaah salat paling kuatah, ganjaran jamaah salat Isya. Kawan, ganjaran jamaah sholat asar, gangsal ganjaran jamaah sholat duhur, terakhir ganjaran jamaah sholat maghrib. Gangsal wekdal sholat sing paling enteng ganjaran jamaah sholat maghrib. Biasanipun masjid musola karang mojo nek maghrib jamaahipun kebak nggih. Bah, subhanallah, luar biasa. Maghrib kebak nggih. Kebak alhamdulillah. Nek subuh nggih kebak. Ya Allah, mojo sae. Subuh kebak alhamdulillah. Kebak napane? Oh, kebak lamuke. Nggih, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Loh, cubire niki angen-angen nggih. Man syahida subha faka annama qoma lailatin. Sing sapa wonge menangi jamaah salat subuh, ganjarane sami kalih qiyamul lail. Sami kalih tahajud sewengi mubut. Menangi jamaah salat subuh sami kalih tahajud sewengi mubut. Karang maca nek tahajud sewengi mubut nggih. Subhanallah, subhanallah. Yai, niki masyarakat jenengan luar biasa. Sewengi mubut. Subhanallah, alhamdulillah. Sing sewengi mubut napane? Oh, turune mulakno kok guyang-guyang. Ya, eh Bapak Ibu pamane wonten tiyang niku jarak jam tahajud sewengi mubut. Kinten-kinten pinten rekaat? Kuatah padahal rakaatul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Salat fajar kalih rekaat til. Kalih rekaat til. Basa ngene kula krandon til. Basa karang mojo. Sekedap kirang mireng kula. Napa Gus? Sing muni tol Gus apa? Masa nyek cara basa kita niku fakot, Bu. Fakot niku nek di mana niku bloko ngoten lho. Rakaatul fajri salat fajar kalih rakaat. Tok. Nganut kula, tok. Ning jane macam til. Niku khairum minad dunya wa ma fiha. Ganjarane langkung sae tinimbang donya saisine. Alhamdulillah. Bapak Ibu, salat fajar kalih rakaat mawon niku langkung sae tinimbang donya saisine. Khair niku beda kalih sawah, nggih. So niku langkung sae tinimbang donya saisine. Nyuwun sewu, nggih. Jenengan nyambut damel setahun wonten sing donyane ngebaki donya saisine mboten. Salat fajar kalih rakaat mawon langkung sae tinimbang donya saisine. Alhamdulillah. Padang bulan padange kaya rino. Ya rino rembulane sing awe, sing awe awe
ditani kanggo sebo mengko sore. Allahumma sediwa sediwana sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin. Allahumma sarang Maulana Muhammadin Tahimatan Bintawami Mulkillahi Solatan Tahimatan Bintawami Mulkillahi. Alhamdulillah Subhanallah al-islah remipun set. Subhanallah sing jidur kuwedi. Subhanallah. Eh, Pak ngapunten, Pak. Subhanallah priantun ageng ya Allah ya Allah. Barokah. Tutukane mantep. Amin Allahumma. Amin. Pak Bu, salat pajar kalih rakaat mawon langkung sae tinimbang donya sak. Kira-kira ditinggalke Mbok Iman tah mboten? Mbok Iman. Mulake Bapak Ibu nggih. Ning al-ajru bi qadri ta'ab. Ganjaran niku miturut katahe kangelane. Saya kathah kangelane, saya kathah ganjarane. Subuh niku wayahe semangat napa wayah rasa-rasa? Rasa-rasa napa malih wayah kembang randu. Watis. Lah modele ngeten lho Bapak Ibu. Nek wonten tiyang dalu nglilir badhe tahajud, niku iblis cepet-cepet nyaketi ngipasi bisik nyebul-nyebuli. Anten tiang lilir dibisi iblis dikipasi kali muni ngaten wengi tesih dangu tilem malih mawon nggih tilem malih mawon begitu nglilir ningali jam biar breksek tilem malih wonten tah mboten wonten anten sing pun nglilir kebelet pipis tengkulah pipis lho tengkulah ku dikipasi iblis kok wengi tesih dangu salate mangke mawon nggih salate mangke mawon bakdo pipis breksek tilem malih wonten tah mboten dan tiange rawuh. Kula tek pengen ngertos. Wong bar pipis setegel turut. Lah, mulake Bapak Ibu, niki sunah Rasul nggih kersanipun ical rasa-rasa. Pertama, nek tangi tilem begitu nglilir, donga. Donga sing diwucalke Rasul. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Wang suli alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Cara gampil alhamdulillah Gusti jenengan gesangke kula malih badhe kula jenengan sedake tiang tilem diimbake kados tiang sedo begitu nglilir alhamdulillah sae napa mboten sing ping kalih Bapak Ibu begitu jenengan nek tangi tilem nggih ra jenengan nek tangi tilem ampun nyepeng napa-napa riyin saderenge basuh asta kekalih inget-inget nek tangi tilem ampun napa namenipun nyepeng napa-napa riyin saderenge basuh asta kalih. Biasanipun ngoten mboten? Dan ngeten didhawuhke nek tangi turu aja nyekel apa-apa dhisik sadurunge basuh astamu sak kloron. Sebabipun napa? Kita nek nembe tilem kan mboten ngertos.
asto kalih kita niku lho pun blusuk dumugi pundi sedaya. Wah, mboten kertas. Oh, kadang ku tilem ku astane mboten kraos kok blusuk sak blusuk blusuke. Sembarang diblusuki. Angger sing guyu ketoke pengalaman. Wong kadang ku garuk sak garuk garuke sembarang digaruki. Mriki nggih wonten. Mulake nek tangi tilem ampun nyepeng napa-napa riyin sadereng mbasuh asta kali caranipun bismillahirrahmanirrahim ping 3 sampurnake mawi wundu. Khusus wundu tangi tilem ampun kesupen ngisep toya irung gebreske ngisep toya irung gebreske ping 3 ngisep toya irung digebreske ting wundu hukumipun sunnah tapi tetep tangi tilem tetep lampai soale napa kita nek nembe tilem niku iblis setan sak bolo balane rebutan blusuk ning bolongane irung terutama sing irunge gwedhi sing blusuk kuatah nek tangi wabote mboten karuan rasa rasa sing irunge gwedhi ku mbok sapa nek tangi tilem wundu ampun kesupen ngisep toya irung gebreske ngisep gebreske ngisep gebreske mangke setane ben medal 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 nek setane medal ical rasa-rasane kantun semangat ngibadah alhamdulillah mugi Gusti Allah paring kekiatan nyukuri nikmat tambah-tambah amal kesenengan amin sisaning umur tambah sregep ibadah sangune kita binjang yen pinuju pejangan sangune kita binjang yen pinuju pejah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin adadana fil millahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi alhamdulillah. Nalikane kawula imane kukoh takwane estu maring Allah inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin estunipun rahmat kawelasanipun Allah caket dateng tiyang ingkang sae sae artosipun kita nek do sae sae niku lho dicaketi rahmat kasih sayangipun Gusti Allah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur amin Allahumma amin Allahumma. Pak Bu sing ping kalih kula matur dosa niku ndadoske bencana. Inget-inget dosa niku ndadoske bencana. Kula niku pendak kemis enjing wonten pengawasan rutin wonten Polres Kudus Bapak Ibu. Ngawas kalih kanca-kanca polisi, badhe ngisi kanca-kanca polisi Pak Yai nanti tolong ceramah untuk orang-orang tahanan. Ngoten lho. Bapak Ibu wingi pas kula ngawas kemis niku sing teng tahanan Polres Kudus rodok kathah wonten tiyang sekawan likur sing tiyang selangkung
selangkung, sing sekawan likur niku kakung, sing setunggal putri. Sing kawan likur kakung, sing setunggal putri. Ini kadose mboten tiyang Karang Mojo kadose. Kadose. Pamriki kepriyantenipun sae-sae kok alhamdulillah. Kula tingali lho sing kakung wajahe niku cerah-cerah, sing putri wajahe putih-putih. Ahli swarga amin Allahumma. Mojo sae yai, sing kakung cerah-cerah, sing putri putih-putih. Ahli swarga amin Allahumma. Padahal asline wedaan. Ahli swarga, swarga, amin Allahumma. Dosa niku ndadoske bencana. Bapak Ibu tepang kalih Nabi Nuh. Tepang. Tepang, mboten. Bapak Ibu, kaumipun Nabi Nuh niku nalika do mboten taat dhateng Nabi Nuh, ingkar maring Allah. Akhiripun Allah maringi bencana niku paceklik larang sandang pangan kekeringan kawan dosa tahun boten wonten Jawa, kawan dosa tahun boten wonten Jawa. Cubir ini jenengan bayangke mawon, pamane teng mojo kok gangsal tahun mawon boten wonten Jawa, sing kedadosan nopo? Gangsal tahun blas mboten wonten Jawa, sing kedadosan apa? Kekeringan niku nggih sami ya Bu, tanahipun dosa minelo garing, kewan-kewan pejah, tanduran-tanduran pejah, tiang putri sing kirang ngunjuk mboten saged hamil. Tiang putri sing kirang ngunjuk mboten saged hamil. Pengumuman-pengumuman. Tiang putri sing kirang ngunjuk mboten saged hamil. Mulake nek kepengin hamil ngunjuk sing kathah. Monggo Mbah ngunjuk Mbah. Mugi-mugi hamil Mbah. Pamlit tua-tua kok hamil. Lah, Bapak Ibu, akhiripun Nabi Nuh niku ngendikan, "He kaumku, anane musibah bencana iki lho, sebab awakmu dosa maksiat maring Allah. Fakultustagfiru rabbakum innahu kana ghafaro." Nek wis ngene, ayo do istighfar, tobat maring Gusti Allah. Pak Bu, kena istighfar tobat maring Allah, yursilis sama alaikum midraro, Allah bakal nurono udan songko langit, udan kang deres baro. Kena istighfar maring Allah, dungamu iku lo bakal disembahani Gusti Allah. Pak Bu, niki jenengan kula tur priksa nggih, ngeten. Dosa barang haram niku nutupi ati. Kula wangsuli, dosa barang haram niku nutupi ati. Jenengan nek donga maring Allah, lagi rasul nyerosaken onten musafir perjalanan tebih, rambut dawul-dawul, awak bleduken klambi kotor, nyadong ning langit, ya Rob, ya Allah, ya Rob, ya Allah, ya Rob, ya Allah. Ning wamat amuhu haramun, daharane haram. Wamasrobuhu unjuane haram. Wamalbasuhu sandangane haram. Wagudia bil haram, bendinten sing dinggoni kulo barang haram. Fa anna yustajabulah, saking pundi dungane disembadani Gusti Allah. Barang haram dosa nutupi ati. Nyuwun sewu re, jenengan bendinten donga ngersanipun Allah nggih? Nggih kita mboten. Wonten donga jenengan sing dereng disembadani Allah? Kathah. Ngeten Bapak Ibu, nek wonten donga kok dereng disembadani Allah, tulung ampun nyalahke Gusti Allah. Ngeten nggih? Gusti Allah kureti tah ora, bendina ndonga rak dituruti, wawas kowe.
boten parang. Kita nek donga kok dereng sembadani Allah, kita kedah rumaos. Kula gadah salah napa nggih, kok ngantos dereng disembadani Gusti Allah. Dosa haram nutupi ati. Kula contohke niki wonten gelas. Isine unjukan wedang jahe wonten tutupe. Paham jenengan? Lah dosa haram niku nutupi ati. Jubire Pak Bu, nek jenengan donga ri wonten tutup dosa atine. Begitu jenengan donga, ya Allah, inni as'aluka, nyuwun ngerso jenengan ya Allah, dongane munggah seretik mentok ning tutup. Dongane nembus ngersane Allah napa mboten? Mboten. Lah, ya Allah, inna na'udzubika, kita nyuwun ngrekso jenengan ya Allah. Lah wong atine wonten tutup dosa harame, dongane munggah seretik mentok ning tutup. Dongane nembus ngersane Allah napa mboten? Mboten. Lah hidayah Allah, he kawulaku, mbok aja dosa terus. Mandap seretik mentok ning tutup. Hidayah Allah nembus ning ati napa mboten? Mboten. Bapak Ibu nggih, kersane donga mangke nembus kersanipun Allah, hidayah Allah nembus ning ati, tutupe kedah dipun bika. Pon paham? Napa? Jenengan ku senengane ngoten napa? Kula niki nyontoni temenan. Faham Bapak Ibu nggih, dosa haram niku nutupi ati. Mulake kita nek ndonga sering kadang dereng dikabulke, niku mboten salah Allah. Ati kita sing tesih ketutupan dosa. Mulake wadawa udunub at-taubah, tambane dosa niku tobat dhateng Gusti Allah. Astagfirullah rabbal baraya. Sarang-sarang. Astagfirullah minal khotoya, rabbi zidni ilma, zidni ilman nafi'a, wa wafikni sarang amalan solihan, amalan makbulan. Irullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotaya, rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa wafikni amalan salihan, amalan makbulan. Mulake kula sanjang kanca-kanca sing badhe haji Bapak Ibu, nek wukuf ning Arafah, wukuf niku maknanipun tenguk-tenguk, ning beda kalih sukut. Nek sukut niku tenguk-tenguke meneng mawon, tapi nek wukuf niku tenguk-tenguke kalih mikir-mikir, dzikir-dzikir, donga-donga dhateng Gusti Allah. Ngeten lho. Lah, terus pundi Pak? Arafah panggenan kepanggihe Nabi Adam kalih Ibu Hawa pertama kali ning donya. Ngoten lho. Sareng dumugi Arafah Jabal Rahmah kepanggih, lajeng teng mriku
Muhasabah, yuk do podo tobat yuk ngersanipun Allah. Akhire tobaté Nabi Adam Bu Hawa ditampi Allah ning gune Mekah tepate ning Arafah. Mlaki kanca-kanca Bu nek sing berhaji kula sanjangi saderenge ndonga introspeksi riyen nggih ngeten. Gusti, kula ndek wingi-wingi nek salat tesih sering molor Gusti. Sadari wonten tah mboten? Wonten. Gusti, wingi-wingi kula niku arang-arang maos Quran Gusti. Wonten tah mboten? Wonten. Gusti, wingi kula radi medhit Gusti. Wonten mboten? Wonten. Gusti, wingi-wingi kula sering ngrasani Gusti. Wonten mboten? Mojo kok sembarang wonten nggih. Lah, mangke disadari Bapak Ibu, Gusti nek wingi kula sering molor, badhe niki janji Gusti, kula badhe salat tepat waktu, kondur haji tambah sae. Gitu mboten Bapak Ibu. Gusti, nek wingi kula medhit, kula mangke janji mboten medhit malih Gusti. Kondur haji dados tiyang ingkang langkung sae. Gitu mboten Bapak Ibu. Lagi haji mabrur niku wa haluhu ba'dahu khairon min halihi qablah. Kondur haji langkung sae tinimbang sak derenge haji dosane dibonto berarti di siang malam aku abaikan. Sadari kewajiban yang kau perintahkan, seakan hidup ini terus kekal abadi larut dalam manisnya duniawi, manisnya duniawi. Istighfar. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Sadari Rabbi mohon ampunilah dosaku sering melanggar akan laranganmu. Rabbi menyesalku melupakanmu, hidup ini jauh dari rahmatmu, jangan kau ambil nyawa dalam jasad sebelum ku kembali bertobat. Istighfar. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Allahumma ya Allah masalah Sayyidina Muhammad. Kene istighfar tobat maring Allah, Allah nurun ke udan songko langit kang deres barokah. Nek pun niku wayum ditkum bi amwal, Allah bakal jembar ke bondo dunyo kita. Amin Allahumma. Tak dungak nombok muka lancar nyambut damele sedoyong ye. Jembar rezekine. Amin Allahumma.
Nyuwun sewu mriki wonten ingkang mbika toko, mbika warung, damel usaha wonten mboten? Wonten. Wonten. Bapak Ibu ngeten, jenengan nek mbika toko, warung napa damel usaha napa pesenan-pesenan iku lho, Bu. Wonten mboten? Kersanipun barokah. Pertama, begitu ceklek bismillahirrahmanirrahim waoske surat ikhlas ping 3. Kulhu ping 3. Bismillahirrahmanirrahim. Kulhu Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ping 3. Niki ganjarane sami kalih ngatamke Quran. Muga-muga toko, warung usahane adem barokai waosan Al-Quran. Biasanya do ngoten mboten? Nek buka toko warung terus muni napa? Oh bismillah tok ngoten dhe bis ceklek bismillah tok ngoten. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Waske napa? Kulhu kaping 3. Ping kalih Bapak Ibu. Waoske Al-Falaq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq sepisan ngantos min syarri hasidin idza hasad. Mangke napa? Pamane kok toko usaha jenengan wonten sing ngarah holo napa nyantet nenung napa barang gaib. Muga-muga ditatai kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Oh nggih tunggal guru aja ganggu. Nggih, kita mboten. Tunggal dulur aja gawe tawur. Oh, waske napa? Kul a'udzu birabbil falaq. Pinten Pak sepisan. Ping 3. Waoske surat An-Nas. Kul a'udzu birabbin nas sepisan. Muga-muga lamun ana bangsa jin, bangsa menungsa sing jahat mboten badhe ganggu dateng kita lan panggenan kita. Amin Allahumma. Ping sekawan waoske ayat kursi sepisan. Ayat kursi niku ayatul hifdi, ayat kanggo tameng, jogo-jogo ayat kangge tolak bala. Ping gangsal waoske tasbih sepisan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Muga-muga mangke dagangane laris dong, nglumpuk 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 laris manis Tanjung Kimpul, dagangan habis uangnya ngumpul. Ya Allah kangge haji umroh Mekah Madinah. Amin Allahumma. Terakhir dibarokai surat Al-Fatihah. Lho, biasane do ngoten mboten? Wang suli nggih, jenengan ben toko usahane barokah nek badhe miwiti pendamelan buka toko warung usaha. Pertama, bismillahirrahmanirrahim. Waske napa? Kulhu ping 3. Ping kalih Al-Falaq sepisan. Ping 3. An-Nas sepisan. Kawan ayat kursi sepisan, gangsal tasbih sepisan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, terus dibarokai surat Al-Fatihah. Kula ranking ngoten sing bantah lho Pak. Ngoten mati lho dong. Teng ajeng lawang dong mboten buka-buka Pak mrene ngoten. Nggih kalih buka ceklek bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu Allahu samad. Dadi Ibu, jenengan iku nggih diwaos, kalih dibuka, kalih mulai usaha. Muga-muga diparingi wayumtidkum bi amwal. Allah jembarno bondo dunya kita. Amin Allahumma. Wal banin diparingi anak-anak sing sholih lan sholihah. Wa yaj'al lakum jannat. Allah dadekke nggih awakmu, kebunmu kulo subur, makmur, ijo royo. Royo niki nek cara Jawi Bapak Ibu nyuwun sewu, jenengan istighfar tobat dhateng Allah Pak Bu, asta jenengan didadoske adem. Nyuwun sewu, priksa asta adem. Asta adem ku ngeten lho. Nandur-nandur urip, ingon-ingon
Cara Jawi namanya garis, Bu, garis. Urip, ngoten lho. Lho, usaha berhasil, ngoten lho. Beda nek astane panas, nandur-nandur, pejah ingon-ingon, pejah ngingoni anak. Delalahku oh, usaha kurang kebenaran mawon tangane panas. Lho nggih, wayaj'alakum jannat. Allah tegese napa iku? Kebun sing ijo royo-royo diparingi subur makmun, tandurane adem. Wayaj'alakum anharo. Allah dadekke nggih awakmu kali sing banyune bening tur cukup. Alhamdulillah. Jadi kuncinya apa? Istighfar, tobat, datang Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tapi pun sing terakhir Bapak Ibu, kersanipun negaranipun sae, yuk sing sami rukun kalih tanggine. Ngeten nggih? Kula matur ngeten. Bapak Ibu, dawuh Rasul, awakmu nek masak gawe duduh banyune sing akeh tanggamu ciprati nggih pun paham sing muni mlonyot iki lho onten unen-unen ngeten lho Pak Bu unen-unen ngeten lho pager mangkok luweh kukoh tinimbang pager tembok. Kula wangsuli, pager mangkok luweh kukoh tinimbang pager tembok. Jenengan periksa pager mangkok. Sedekah-sedekah niku lho, Bu. Tiyang ku anggere senengane sedekah kalih tanggine. Masak ra ketang duda sak mangkok, ra ketang bubur sak piring, kita mboten. Tiyang kok anggere sekulino sedekah kalih tangga tanggane niku luweh kukoh tinimbang pager tembok. Mangke kita kesalah tangga nderek jagi, "Heh, aja mbok ganggu, iku wong apik. Aja mbok ganggu, iku wong apik." Tangga melu njogo. Nggih ta mboten? Beda nek pagere 7 meter tapi wedhit. Titeni kanggo bengi penek. Lapo wong kena-kena ditumneh kok. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kita buat ini bebo. Pager mangkok luweh kukoh tinimbang pager. Awakmu nek masak duduwe sing kathah tanggamu ciprati. Paham nggih diaturi. Pager mangkok luweh kukoh tinimbang pager. Sing ping kalih tanggi kalih tanggi tulung saling hormat menghormati. Jagi menjagi nek gadah ingon-ingon tulung jagi ingon-ingone kersane mboten ganggu tanggane. Faham? Contoh jenengan ngingoni ayam. Ayam cara maja napa? Pitik. Dadi ayam cara mriki pitik. Mulake nek teng mriki kok wonten sadi mi ayam, saene ken gantos mi pitik. Ingon-ingon ayam tolong dijagi ingon-ingone kersane mboten ganggu tanggane. Jujur jenengan kagungan ayam dolan ning latare tonggo ringen dok. Jujur doke ayam jenengan jenengan pundut napa mboten? Wangsuli, jenengan kagungan ayam, ayame dolan ning latare tanggi, ringen dok, doke dipundut mboten? Pundut, kengeng pak, kengeng wong iku jeneng ayam jenengan piyambak kok. Oh, doke pundut, ayam jenengan dolan ning tritise tanggi, rinelek. Jujur, telake dipundhut mboten? Wang suli. Wang suli ya, suli. Ayam jenengan dolan ning latare tanggi ngendhok. Ndoke dipundhut mboten? Pundhut. Ayam jenengan
dolan tritise tangi nelek, teleke dipundhut mboten. Ngoten niku namine nduwaki. Lah wong nek endhog dipundhut telek kok. Mesthi nek endhoge dipundhut teleke nggih dipun pundhut. Ya ta pun jagi ingon-ingone kersane mboten ganggu. Tonggo kula nek ngaten wonten sing bantop, gampil Pak. Ayame sembelih sing gadah paringi separo mring ngono. Mboten ke. Apa ibu nggih salinglah hormat menghur mati muga-muga nggih makene kita keluargane sae tangga tanggane sae mangke desane kecamatan kabupaten sae provinsi negarane sae baldatun thayyibatun warabun ghafur ikut mbela bangun negara diwiwiti saking awak lan keluargane piyambak piyambak yo sregep ngaji sadurunge dipun salati leres yo yo sregep salat sadurunge dipun salati yo dong adah nondikir durunge petuk munkar er ayo dong adahno tahlil sadurunge kepethuk Israil sholli sallim iman ala hamada sholli wa sallim kudu atine ikhlas kondur saking ngaji pikirane saya tambah jelas amin kula kinten sampun pengangosan ninggal-ninggal telas sebab jam HP kula tutuk setengah rolas Salim da iman alhamdulillah salli wa sallim da iman alhamdulillah wal ahli wal ashab iman qad wahada wal aqmali wal ashab iman qad wahada Bapak Ibu pun setengah kali welas mugi-mugi wonten manfaat barokahipun nggih yo niki doaipun kasuwunaken sesepuh mriki ya tabarukan Mbah Yai Taswi Pak Yai anu nasihin Yisolihan Yisolihin Pak Yai Sukardi kula mawon nggih sing jidur Mas kadose mantep niki kadosipun. Barokah amin Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan ta'dilu sholawatil musallina alaih. Allahumma ighfir lana dunubana wa li walidaina kama rabbayana shighara. Allahumma hasil maqasidana masyarakat Karang Mojo getas rabi mriki ya Allah. Hasil maqasidana maqasidad dini wad dunya wal akhirah. Allahumma ya Allah barik lana fi ilmina wa barik fi rizqina wa barik fi umrina wa barik fi auladina wa barik fi dhurriyyatina wa barik fi kulli syai'in lana bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ij'al baldatana Indonesia baldatan thayyibatan tajri fiha akamuk wa sunnatu rasulik ya hayyu ya qayyum ya ilahana wa ilaha kulli
شيء هذا حالنا لا يخفى عليك اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل والبخل والجبن ونعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم اغفر لهم sedaya pejuang-pejuang negara kita ya Allah Allahumma ighfir lahum umuman ahli kubur kita sedaya ya Allah warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'alil jannata maswahum Allahumma ij'al kuburahum raudatan min riyadil jinan ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واختم لنا بحسن الخاتمة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Akhiripun kalau ada yang berambut panjang boleh dong diikat seutas tali kesempatan panjang insyaallah bersua Pak Zainuri Ahmad dan Rebana Al Islah kembali walafu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh